upama sliramu sekar aku kumbang nyidam sari. Nduk Tanti. Dalem Mas. Lah kuwi bedane Mang Yuto karo Mang Atus lho, Dik. Sampean ki ngomong kok waton bener wae. Wis niat sago rasa ngandhake konoan. Upama sliramu marga aku kang bakal ngliwati. Oh, dadi yen aku ki kembang. Sampean sik napa, Mas? Aku kumbang sing tansah samekta lan siaga nyecep madumu. Yen aku kuwi dalan, Mas. Aku sing bakal ngliwati. Oh, dadi aku mau mbok idak-idak, Mas. Genti aku sik takon upama aku dadi kamar mandi. Kowe sik ngragati ling ramik ngono. Oh, kok beda kaya ceritane setia. Janji setiane ngati sineksen lintange luku tansah kantil neng netra tak rasa rasaning ati. Mas. Nyidam sari nulya katampening sekar. Aja marep mrono. Mergane napa? Sebab nek kowe malep mrono ki Heeh. iki do salfok karo gegermu. Dadi le Lah niki kan kaya coweke. ayo ta kaya layahe kuwi mau dadi nek marake nek dahar dadi tambah akeh. Upama sliramu sekar melati aku kumbangi damsari. Upama sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati. Sineksen lintange aku janji persatuan dengan Mitra sak jagat raya kali ngono ukir lan samudra nora ilang memanise aduh hati-hati sak lawase. Moro aku go kepengin midhangetake pratelaning atimu wong ayu. Oh.
Jak omongan rada serius kan malah le kemekelen. Prit. Ah, ya wis prentuling atimu kok pritilan. Aku lagi piye to, Mas? Lho kok bahasane dadi printilan. Prentulane ngati kok Oh, printilan. Mungkin ana wong ngomong ya wis disaruwe wae. Tak kandhani nek wis wong gedhe iki ora sah kintil. Kintil kuwi cah cilik, nek cah gedhe kuwi ora kuntil, ning kon dolan dhewe. Ya. Aku entuk Ratu Saru. Ya. Nalikane Upama dina iki rinoso sajak bedolan. Dina wingi lan dina sing wis kawuri jeneng lumrah. Jer dina iki wis digadhang dadi dina sing kebak ing kaendahan tumrap Mas Wawan lan Jengguji. Nggone kekaurane padane tresna tresnanan. Sesinian bakal mulung kabegjan. Ya. Sen lintang luku semono janji prasetya ning ati tansah kuman piling netra rinoso rasa rasaning driya sira